panggen kangge parang rawuh ngaturaken wilujeng sonten wilujeng lelenggahan sumangga. Lagune Udan Janji. Oh, udan kangen. Aku janjine ganti. Nggih, udan kangen nika spesial kagem Mbah Ti ingkang legah wonten kalangan Gembolong Sragen. Nggih, alhamdulillah. Durung donga pamuji mugi tansah pinayungan raharja wilujeng. Paling ana sehat terus. Amin amin ya rabbal alamin. alamin. Tuku paketan soalnya Mas Ino. Wah, kayak terus nggo live. Nggih. Sugeng sonten Mas Warno alias Mas Setrum. Sinten? Mas Warno. Mas Warno, nggih. Suwarno. Nah, iki titel lho, ane iki titel lho iki. Monggo, para kanca saking ASFM kepareng sumangga. Monggo. Yo, Deva, sinarengan turah putu jantung sumangga. Aku mau sambal ping telu soalnya. Nanti iki lokasi telu. Lah. Pokoknya luar biasa kok ya. Nanti kekowo ing ngimpi. Kawan-kawan ayo sing teko. Sroning ati dadi
Bu Absah, kula nuwun Bu Absah, sanjange Mas Tri kula nyuwun nyuwun tambah jenengan. Saestu lho Bu Absah, salaman sik. Bos, tenan lho Bos. Tenan ra apa-apa, kono sangu. Sange oke. Gak apa-apa, kene ditampa. Iki bladekan ping pira kok ya. Lah iya ta ya. Walah iya 3 lokasi lho. Minggu lho ya. Ya alhamdulillah. Iki tarik tenan ya Bos. Tariken. Usah. Aku arep mangkat ki Mas Sengaja, Pak. Dino iki khusus kerja kokmu tak go nyawer kowe. Lah iya. Nah, tarik Bos. Nganti kegawa ing ngimpi. Mas Tri. Kari kono njaluki apa? Nyuwune napa Bu Absah? Bocah gunung wae. Ayo wis. Nadyan aku bocah gunung. Alhamdulillah lancar, anyar kabeh lho. Iki ketok saweran ndek ingi. Kowe buta tak ijol kepoe aku mau dina iki kerja. Khusus tak go nyawer kowe, tak ijol iki bojoku mau. Nek golek MC AC, servis AC hubungi Mas Tri Sukolaras. Oh, engko tak tambahi. Nggih, monggo. Apa kowe ra kelingan?
alhamdulillah iki ketoke Iya, kudu di Pak. absen setunggal-setunggal ya. Saya Oh. ora. Lah iya ta. Nah, Piye Mas? lah yo eno hasilnya ora. Ana Mas. Alhamdulillah. Ayang aku urung lho. Urung aku. Ketoke bar JP kok ya. Opo iki? Hah? Iki Ayo. nanti to pasukannya Kengko Pak bar Dede. kengko Ngono ana ki- bapake David saking Bogor. Lah, Kayak wis nggih. rampung anggone. Anje. nindakake Mengke ibadah dilanjut salat. meleh Boski. Nggih. Tutup Siap. lah. Apa kowe ra kelingan? Kok Lalu